Aduh, hei. Aduh, yo nuwun kula nyuwun pangapunten piye? Kuwi kon buak batangi buta kok nyuwun pangapunten piye? Aduh nyuwun pangapunten. Telung goh muka menika kala wau janipun badhe kula guwak ning parandene jebulipun dereng mati malah kuping kula dipun cokot kalian tenung goh muka. Kupingku maneng ndi. Dah. Ning ngono ora nek tugelan kuping. Ojo kekecamat. Aduh, sakit sinuwun, sakit niki mengke menawi bojo kula lali kalih kula merga kuping kula ical nika kados pundi. Mosok dadak di filler barang. Filler apa? Kalunggan dina iki diuntapake apa sing dadi karepe Prabu Danapati. Ibarate macan metu saka krangkeng. Piye karepe Prabu Danapati? Sendika wae kamu. Aduh. Kamuka wonten dawuh katimbalan aturi kawuningan bilih kalengkan menika Prabu Dasamuka duka mawantu-wantu paduka katuri sampun gati sawega ing diri kula pecah Raden pasti. Kok aku wonten dawuh Darawati kalunggan iki sinawang kok muka mati ana ing tanganing Prabu Rahwana Raja dina cemara gage ruktine layone tenung goh muka yen to pancen ora kena disanak Prabu Dasamuka mungsuhe Banendra.